Ora nirep bae. Aduh adae apa niki? Nganu ae kresek terus dicangkel tiru ini kae. Heeh. Gede. Adae. Ora tane ya di. Di Mbak. Mbahnya Lek Sumadi. Ki Mbah. Fotone ora tak video. Nggo jal. Wis gede. Ora. Saiki putune wis gede. Iya. Ora. Tresnane ro dongane simbah wae. Nek ngono kuwi saiki walian, saiki putune gek prihatin ora. Wis. Arep nyangoni Mbak Arum Pak Tuwa Yojo nggih. Pak Tuwa sepuh kok. Iki dene ana segede kok gede sakmene. Iki dileke sing gedhe. Nek kowe bab bae lho. Arep kondur Pak Tuwa. Iya mesti titik nggo tuku. Ora semang. Ra iso. Ora. Tambani. Iki tak omongke jaluk iki lho di video. Nggo tuku bensin. Gentenan, biyen kan nyangoni to. Saiki sampean sepuh. Pengaruh putune malah. Ya ora. Mulai rekomen kok. Sebab sehat. Iya, Pak. Yang ini juga iki ditali. Tali ngene. Ya. Poti gitu. Iya, Bu. Ora sesuk dene mele. Mriki malih nggih. Aku seneng dirawu iki. Sini ana sayur ketek. Alah, Ayo, semuanya kowe mau Aja nganti kena udan. Engko nek mantel kan kena dikurkep ngono nah. Aja nganti Nek kacane iki. Jadi ya, Pak. Dicangklek kena ngati-ati ya Mbak Suros. Sira. nek kok iki kok tidak malah kesongan. Iki, Pak. Iya. Sasik jajal. Sedeng pinggir-pinggir wong Piye? iki sarung kok. Yo. Ana jaket ijo kae nek kono. Pulang langsung. Hah? Kita ibu. Rambut iki. Rambut. Aja nganti mbelur nganune lho. Fotone lho. Nah kuwi lebokke kono. Iki sing ngarep kuwi. Cek kuwi ngarep mene ra mbelur. Kertase kuwi. Oh iya ngono kuwi betul. Heeh. Nun? Sing gak gawe kene kuwi sing klambi ijo. Sesuk nek jalu Bali untuk njaluk apa sing klambi tentara. Klambi lungsurane putune ngono raming gadungan. Wong dhuwur dokumen, Pak. Putune Mbah Suso dadi tentara. Dan foto kali caki menawang do pangling. Nah, iya. Kek donga do ndelok fotone kae pangling. Dadi Didunke. Ada didunke didelok. Sing ngedunke sinten? Fotone Arum. Sing Arum. Asline sing ndul dadi Ah, tak nganglenge. ya sing Ora mah. ora wis teko dicaoske wae. Ki lebokke kono ki meneh, Mak. Limbah iki kuwi. Muat kok. Oh, saya saja. Dimainin dongake. Ayo nek wis kudu nyuwun dongake kok. Tambah segini. Amin. Ini nyambut gawe aja. Amin. Sing kena saiki lakon. Kae wingi salat sajadahe ngluwuk kae, Mak. Diaturke wae sajadah kae. Mak, sajadah kae duwe pirang-pirang wingi salat ngluwuk sajadahe. Sing apik disempeni simbole. Oh, sing apik sing apik. Arep nggawa ora? Wong jono lurus. Oh disimpen. Matemu yo. Nggih, Orang iki nginep. sesuk dene tenan. Sesuk rek rawuh mriki. Nek dene ora sangenteni duwe duit liyan ninggali Arum. Pokoknya aku Ora sami iki kek selok ninggali. Arum kuwi duwe bojo. Ana sing
cuma luru iki. goleke bojone. Jenok ya nyambut gawe. Jaluke nyambut gawe. Malah nang mau genang rambutan anu nakok. Freddy. Sandale nang endi, Pak? Mbak aku mau kok nakokke nek ora pamitin nang Pamit. Apa kamu enggak ya? Nggih. Benjang tak mriki. Nek pas ribul ya, muni ribul gaweane ora suwe. Mungkin pamit karo bapak lho, Pak, ndak ning anu goleki. Sama ndono wae, Pak, jikoke sandale. Tak ciuke, sandalnya tak ciuke. Sesuk nek lairan nggo mobil sak omah dijipuk. Ya tunggu tinu malah. Waras ditiru bapak. Wah, aku mau salaman gurung-gurung salaman e. Nek ndene urusan ngenteni nek ndek dhuwit. Yo. Arep Sing saiki penting wis anggere di sisa bojo. tuku bensine. Bojone wong makarya iso golek dhuwit. Alhamdulillah. Jalu iso golek dhuwit. Kone duwe bensin ndene. Syukur nek aku duwe dhuwit sesuk bensine tak. Iya. Joli. Sama saiki mengkari golek nggo awak dhewe. Dengen kabeh. Ayo sing matur nuwun kene wong wis digedhekke mbokne arum. Ora ngopeni sik ngopeni kene. Ming gedhek Iki ketok. kasih suka mulai nyambut gawe. Ayo dungane wae. Arep ninggali putune kan yo wis wagu nek saiki. Ya karang wong tresno ki ora apa-apa. Sikil mudinya. Bani kakak banyak kon tinggal ke tangan tak jore. Nulis kulina wong jane kok ora ngerti. Deleke ngarep Pak, deke tengah.